Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Nakliyah. Niku mboten nakliyah. Kok liyah tapi. Aine kaya titik niku kedhisik. Fi sawahidi al-aqliyah. Mboten kok liyah. Akal. Nggih akal ya, bangsa akal. Asawahid niku ya pira-pira sahid. Akliyah bangsa akal. Dipaham bareng monggo mboten tak paham nggih. Dijak mikir karo Imam Ghazali ya pemikirane makane. Iklam ngertiya sira anal matluba setuhune kang disejo atau kang disuprih min hadzal babi saking iki bab iku makrifatu fadilatil ilmi makrifati atau ngerteni fadilah atau keluwiane ilmu. Apa kelebihan ilmu dibanding yang lain? Wa nafasatihi lan keindahane ilmu. Keindahane ilmu ki apa? Wa ma lam tafham. Piye po tafham wa malam tafham al-fadilata wa ma lam tafham selama atau selagi ora paham sira ngono mesine al-fadilata ing fadilah sing nyetak niki mendho niki mboten diharakati harakati binapsiha ing dalem awak dhewe ne fadilah walam yatahaqqaq lan durung tahqiq durung nyata apa al-muradu sing dikarepake minha sangka fadilah lam mungkin mongko ora mungkin ora kongang apa antak lama yen to weruh sira wujudaha ing wujude fadilah sifatan ing dadi sifat lil mu'alimi maring wong kang lho lil mu'alimi ngoten wong kang meruhake auli gorihi utawa liyane mu'alim minal khisoli saking pira-pira pakerti. Ngerti yo sing disuplih ning bab kene iki bab ngaweruhi fadilah lan keindahane fadilah. Selama awakmu ora paham fadilah iki apa, yo ora genah apa karepe. Ora mungkin kowe ngerti wujude fadilah ning gone mu'alim. Mu'alim pengajar kuwi ndek kelebihan apa nek ora paham fadilah tok ora ngerti. Karepe ngono ya mbuh karepe Ghazali. Ada kelebihane. Mu'alim ki apa? Fadilah atau kelebihane? Betul ngerti fadilah itu sendiri kamu harus ngerti. Mahya fadilah. Fadilah mursyid jenenge menteri apa mbiyen? Falaqadallah. Monggo teman-teman sasar
Anitori iki sangka dalan sing bener. Sapa man wong tameah kang ngarep-ngarep sapa man ayarifa. Yen to ngerti sapa man ana Zaidun hakimun. Ing sedune Zaid iku hakim amlah utawa ora. Zaid ki hakim apa ora? Ahli hikmah dadi hakim kuwi. Wa kale utawi man iku ba'da lam yafham sakwise ora paham sapa man tami'ah makna hikmah wa hakiko tiha tu hakiko taha maknane hikmah lan hakikate hikmah iki hakim apa ora wong iki lah hakim ki apa wong ki alim, ilmu ki apa? Ngono. Lha wong ki sugih, sugih ki apa? Wal fadilatu, saiki ngomongane fadilah. Fadilah ki apa? Wal fadilatu ta lafat fadilah iku makhudatun dialap. Minal fadli sangka tembung fadli. Wa yatawi fadilah fadli mau iku aziyadatu tambah faedah tasarokah mengko nalikane sekuton apa saya ane perkara loro fi amrin ing dalam perkara siji ning wah tasolan tertamtu duwe kekhususan Sokopo akaduma salah sijine saya aneh bimajidin kelawan punjulan atau tambahan yukalu mengko diucapake apa faddolahu ngluwi utawa munjuli utawa ngutamane sapa akad ya. Hu ing akhar kancane mau walau fadlu alaihi walau ketui akad apa fadlu keluwian alaihi ngalahake akhar mahmakanat ing dalam kapan-kapan ana to ndi ana apa ziyadatuhu keluwiane akad bima huwa ing dalam barang taima iku kamalu dzalika syai' sampun ae mengkono-mengkono suwiji-wiji. Kene wong loro. Ana persamaane iki ana sama. Dalam hasad. Berbazeki sama cuma ada kelebihan yang satu dengan yang lain. Kalau ketahui ada kelebihan ngono ya. Wah, kuwi anu timbang kae. Kamayu qalu kaya oleh diucapake al farasu afdalu minal khimar al farasu jaran iku afdalu luweh afdal luweh utama minal khimar katimbang khimar karo jaran kuwi afdal ndi ana bimakna annahu lawan arteges setuhune jaran to faras iku yusariku nyekutone apa jaran ing kemar wi kuwatil khamli ing dalem kuwate momot ning wayazidu nambahi sapa jaran alaihi ngungkului kemar bi kuwatil karri kelawan kuwate nyerang wal farrilan melaju melarikan diri nyerang musuh ni bus kemar kan alon-alon kalahe ning kono lek dimomoti padha kuwate nek terus dikatakan bahwa jaran ki afdalu minal kimar ada kelebihan ning ya ada yang sama-sama dipunyai
Lek masing-masing ndak kenggunan yang sama, persamaane ra ono ya aja dibanding. Banding ki sing sak bloke ngono ya. Oh, gitu lu tak tuku sapi Brahman, nggo ganteng. Ya gantenge sapi juga banding karo gantenge tanggamu. Wah, ganteng banget nih. Bagus di sapi karo kowe, ngono ya angel ora padha blas. Padha bagus sih. Wah, ndak ada persamaan blas. Ini ndak kenggunan masing-masing. Tak paham aku yen apa ngono kuwi karepe iki. Ya ngono ya. Al-farasu afdalu minal khimar. Jaran kuwi afdal luwi khimar. Iki bangsa sak kewane iki. Bimana annahu yusariku fi kuwatil hamli ngono. Padha-padha kemar karo jaran ki padha-padha duwe kekuatan muatan. Tapi lek wong Arab iki gendeng. Dak Jawa, wong dudu wong Jawa. Dhisik zaman tahun 66. Yang kutho aja akeh kemar ning Jeddah ning Mekah. Kemar kuwi tinggi ngledek. Sitok digapit ngono ya. Dimomoti bek ngotane iki kemar sik ditumpaki lho. Sak Jawa nek bocah gaul. Roso lho kemar iki. Cilik ngono. Padha karo jalan kekuatan. Ya digledekane iki bek, disene apa munjung-munjung ngono. Kemar ditumpaki lho. Dudu wong Jawa ta wong Arab ya. Roso kemar ki roso. Memang kalau jaran kalah layune. Kemar ki ya gedene cara kene ya. Nah ya cilik ora sak jaran ngono. Surabaya ning ora. Lah jaran Mbah Baido lho pian. Ya. Wasidatil aduwi lan bantere mlayu. Bangete mlayu. Wa husni sorati lan baguse rupa. Falau furido lamun dikira-kiraake apa khimarun khimar ikhtaso ing khusus ya ikhtaso duwe kekhususan ikhtaso khusus duwe sifat khusus tertamtu bisil aten zaidatin kawan rego sing punjul pomo eneng satu kemar regane punjul lam yukol mengko ora diucapake apa annahu sedune kemar sing khusus iku mau iku afdalu weh afdal li anna tilka ki yang diparane tilka ki adoh kok cedhek nek ndelok kafasila fil budi ngono mbiyen yang ngaji adoh kan kabeh tilka zaka tilka nanti rujuke nanti aja pano bahaya ini kok kosong liana tilka jane mengkono surah kira-kira to sidatu sifat kang tinutur mau iku ziyadatun adoh ya tilkane tambahan fil jismi ing dalam jisim wa nuqsanun lan suda fil makna ing dalam makna jadi rupane jaran karo kemar ki abdul jaran tapi ada satu saat eneng kemar regane larang piye aja omong nek kemar ki jet abdul timbang jaran ndak ngono soalnya keluane jaran iku mau nek nang jisime terus ngono lan sudone jaran iku mau
mung nek maknane ndak paham karepe piye walaisat minal kamalan ora ana apa ziyadatu sil'ah kuwi iku minal kamali saking sampurna fisain ing dalam suwiji-wiji anu lagi ilate iki lho ndak paham aku wal khayawan uta khayawan iku matlubun den jubrih li maknahu krana maknane khayawan wa sifatihi lan sifate khayawan lali jismihi ora jisime boh piye karepe iki faida fahimta nukan kon paham sira hada ing iki lam yukhaf mongko dikuwatirake alaika ing atas sira apa anal ilmu sedune ilmu iku fadilatun ya fadilah keluwian in akhot tahu lamun ngalap sira ing ilmu bil idhofati kelawan disendhekake atau dibangsakake ila sa'il ausaf marang sekerine pira-pira sifat nek kowe paham ya ndak kuwatir ilmu ki fadilah bareng nek paham mbah ilmu iku fadilah lamun kok jupuk atau kok pandang sangka kelawan dibangsakake nang sapa ngono dibanding karo sifat-sifat yang lain. Ngene, kama analil faros. Wis dune keduwe jaran. Fadilatan ana fadilah. In akhotta lamun ngalap sira, utawa in ukhidat nek ngono. Kleru kuwi. In ukhidat lamun dalem fadilah bi idhofah lawan disendhekake ila sa'il hayawanat. Mare sekene pira-pira kewan. Basidatul aduwi balik utawi kuwate mlayu iku fadilatun fadilah fil farosi ing dalem jaran in ukhitat sing ngono saiki ngene ilmu kuwi dianggep utawa ilmu ku pancen fadilah wilahe dijupuk sangka perbandingane sifat-sifat yang lain. Sifat anyar teko bagi siapa yang punya iki kan dibanding karo yang lain ilmu kuwi fadilah. Kaya jaran. Jaran iku duwe fadilah. Lek kok jupuk fadilah iku kok cendekne karo liyane sifat-sifat yang lain. Fadilah iku fadilah ilmu kelebihan padha-padha sifat ya, ilmu iku fadilah melebihi ngono boyo ngono kama analil farosi fadilatan wis dune keduwe jaran iku ana fadilahe lek lamun lawan fadilah kuwi disendekne dinisbatne dipadakne karo sekerine pira-pira kewan yang lain iya lagi ndak paham ya Mas kok joge ilmu kuwi fadilah ya lek kok jupuk kowe njupuk fadilah kelebihane ilmu kuwi kok bandingne karo sifat-sifat liyane. Padane jaran kuwi duwe fadilah. Lamun kok bangsane karo kewan-kewan liyane, jaran kuwi ana duwe kelebihan. Ilmu ya ngono. Lek kok ambil sangka sifat-sifat liya ilmu kuwi lebih ya terus piye kok aku ora patek ngerti
Kowe ora ngerti pisan ya wis padha gedene. Baru muncul Mas. Baca kowe yo. Tak rik ning omah kowe piye kok. Wacane ngono kuwi. Insyaallah maca bener insyaallah tapi omah-omane kok sulit. Kadang niku lho iki. Kadang lho keteng masjid niku kan bedane lek ning jero niat itikaf karo ora kan ndorong padha. Ngoten nggih. Bedane kayakmu ya diniatin gitu. Gambaran cetek. Gambaran cetek ngoten nggih. Nek nang ilmune karo ora ngoten nggih. Padha lek ndorong. Prakteknya bodoh. Padha. Dan nilai kita sendiri ya. Ini keluwane ilmu. Wong nggih ngoten kira-kira ngono. Suwun sakniki terus nggih. Bal sidatul aduwi fadilatun fil faros. Ning walaisat fadilatan alal itlaq. Bantere mlayu kuwi kelebihan ana ing jaran ning ya ndak mutlak. Wal ilmu ta ilmu iku fadilatun fi dzatihi wa alal itlaq. Wal ilmu utawi ilmu iku fadilatun fadilah keluyan fi dzatihi ing dalem dzate ilmu wa alal itlaq lan ing atase itlaq. Min gari idofaten tanpa dicendhekake. Wa innahu mongko jeneng ilmu iku wasfu kamalillah sifat sampurnane Allah subhanahu. Maha suci Allah wa bihi kelawan ilmu saraful malaikah mulyane malaikat wal anbiya lan para nabi. Balil kaisu balik utawi limpat mila khairi saking jaran iku khairun luwih bagus minal balid katimbang sing balit sing bodho utawa sing dedel. Bahaya mongko utawi pundi wae bahaya fadilatun al itlaq min ghairi idofatin. Bahaya mongko utawi sifat niku kais niku nggih cerdas niku iku fadilatun al itlaq keluwian ing atas etak ora min ghairi idofatin tegese tanpa dinisbatne. Wes ngono kuwi karepe piye wa lam ngerti sira ana saean nafisah situne suwi-wiji sing bagus almarghub fih sing didemeni iku yang kosimu kandum apa sek ila ma yutlabu li ghairihi maring barang kang disuprih krana liyane ma siji wa ila ma yutlabu li dzatihi lan maring barang kang disuprih krana dzate ma loro wa ila ma lan maring barang yutlabu li ghairihi wa li dzatihi jami'ah wa ila maring barang yutlabu kang disuprih apa ma li ghairihi maring liyane ma wa li dzatihi maring dzate ma jami'an kale karo ya telu tok kuwi pokoke. Dadi sesuatu sing didemeni iki ana kalane disejo krana liyane barang kuwi. Ana sing disejo krana dzate barang kuwi, ana sing disejo ya dzate ya liyane kanggo liyane. Opo monggo jali ki eneng-eneng. Ngono, baleni barang sing didemeni sing apik kuwi, ngono. Penake dipara telu. Ana sing didemeni iku sing disejo liyane dudu barange kuwi. Ana sing disejo barange kuwi pancen. Ana sing sejo ya barange ya krana liya. Nah, ngene contone. Famayut labu lidzatihi. Mongko tae barang kang disejo krana dzate mah iku asraful luweh mulya. Wa afdhalu lan luweh afdhal mimma yutlabu
katimbang barang kang disuprih apa ma li ghairihi krana liyane ma. Wal matlubu li ghairihi utahe contone sing matlub krana liyane iku darahimu pira-pira dirham wadana niru lan pira-pira dinar karo dirham ngono kuwi matlub li ghairihi bukan dinarnya itu sendiri ngono fa inahuma mungko sen dinar lan dirham biasanya dirham ki perak lek dinar ki emas iku hajarone watu karone la manfaata lahuma ora ana manfaate keduwe watu loro kuwi ya watu emas perak ki watu walaula anna Allah lan lamun ora sak temene Allah Subhanahu wa taala iku yusirru gampangake sapa Allah kodo al hajat yang nekani pira-pira hajat bihima kelawan dirham dinar lakana yakti ana apa karone dirham dinar wal khasba ulan krikil iku bimasa batin wahidaten ana panggonan suwiji nggono ora dinilai karo Allah mas perak kena standar perdagangan ngono padha ae karo lungkah-lungkah liyane watu-watu liyane besi bogo orang sama wan karo Allah digawe ngono kok wong sak donya setuju standar perdagangan ki emas perak Gus salah sing gawe ndak bisa ndak salah ndak yajine dinilai saka watu ndak bisa ukuran harga dengan batu kan ndak bisa emas perak ukurane ngono ya kuwi dinar karo dirham kuwi matlub li ghairihi bukan batunya yang kita maksud apa masih terus digunakan dudu masih kena ditukarne tinggi anu kuwi jenenge matlub li ghairihi ya apa to kono-kono saiki waladhi yatlu yutla bukan hae nya apa ya kan hae ngono ya kok ndak penak ngono waladhi yutlabu li dzatihi ngono karo kan yutlubuhu karo ndak paham aku. Napa waladi ta ibarat yatlubu kan upre sapa wong ing ladi ngono apa ya. Karo lek dhuwur mung dhuwur waladi mayut labu li ghairihi ndak ning hake ngono. Waladi yutlabu li dzatihi ngawang wacetaan. Utahe barang kang disuprih kana dzate. Fasa'atah fil akhirah mengko bejo ing akhirat waladha tunadhuri fa asadatu fil akhirah waladha tunadhuri liwajhillahi ta'ala lan ladhate ningali maring zate Allah taala kuwi sing yutlabu li dzati waladhi yutlabu li dzati wa li ghairihi waladi utai barang yut labu kang disuprih apa ladhi lidatihi wali ghairihi krana lan krana liyane iku faka salamatul badani kaya slamete badan fa inna salamatar rajuli masalan sak temene slamete wong lanang upamane iku matlubatun disuprih disejo slamete badane wong lanang kuwi pamane kuwi disejo pancen min khaisu inna saking arah setune slamet iku salamatun slamet lil badane keduwe badan anil alami saking lara ba matlubatan matlubatun lan den supre disejo lil masyi krana mlaku biya kelawan badan wa tawasulu lan nggo temeka ilal ma'arif maring pira-pira kebutuhan ya wa hajati tegese pira-pira hajat iki rada paham iki rodokan dulange barang sing apik sing dibutuhake sing didemening iku ana telu
dibagi antarane telu kuwi. Siji barang ting si sejo krana liyane, bukan krana barange kowe. Kaya dene dinar. Nah, kaya ngono. Dinar duit perak kuwi kan disejo li ghairihi. Nah, barang sing yutlabu lidzatihi sing disejo ya barange kuwi saadah fil akhirah. Weh. Nek barang sing disejo kanggo liyane. Apa ngono? Lidzatihi wa li ghairihi. Zate ya kanggo liyane iku kaya slamete awak. Pamane wong lanang butuh slamet awake kuwi ya, nejo slamete awak. Iku kan ya lidzatihi wa li ghairihi. Sepisan awake waras sangka lara. Nomor loro lek wis waras nggo mlaku. Lah mlakune kuwi kan dudu slamete. Dudu warase. Iso nang ndi ngono. Kuwi jenenge yutlabu matlub li dzatihi wa li ghairihi. Ya lah timbangane nganggur nek Imam Ghazali ngarang ngene iki. Dadek paham karepe iki. Iki urung lek bicara anu. Jenenge bicara swara kuwi. Piye hukume nyanyi ngono. Ngrungokne nyanyi. Piye ngrungokne nyanyi? Piye hukume ngrungokne swara? Piye hukume ngrungokne gamelan? Piye hukume ngrungokne musik bangsa? Ngrungokne lah. Kuwi lek bicara tau maca wiwit saka sumber suara. Sumber suara dari mana? Jot swara ki ana artine apa ora? Dirungokne enak apa ora? Ngono barang ki wong lek ngomong. Antane sumber suara, sumber bunyi iki ana kalane gorokan, ana kalane saka barang atos. Tok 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 suara to ya. Saka barang atos. Ngono dibicarane barang. Makhraj iki kok ngendi? Kita iki antare tok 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 iki dirungokne enak apa ora? Nek kowe ngukumi lek dirungokne enak, kuwi hukume ndak oleh. Mergo saka gamelan kuwi ya. Saka barang atos, saka gongso, saka macam-macam, saka kawat usuk-usuk. Dirungokne akhire enak ngrangin ngono. Lek kuwi kok hukume haram mergo dirungokne enak. Ning makhrote kan sangka sumber suarane sangka barang atas. Cok kuwi ngukumi lek ning manuk ngoceh suarane enak, padha enak ning kuwi konggorokan ngono tok bedane. Wah kabeh. Ning lebih cara iki. Lah aku tau maca ning Ibaqatus Sam'i. Nek siak iki aku tau maca. Bab oleh kewenangane ngrungokne. Entek-entekne anu ngrungokne gamelan kuwi dak padha wong hukume. Masing-masing manusia tidak sama. Ngono. Kanggone wong lamun krungu swara musik ember kuwi tergugah hatine pengin balik ngombe arak. Lah iki ndak oleh. Ngono. Lek bagi Pak Kiai Bajuri ngrungokne makan masjid Allah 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 oleh ora apa-apa. Ngono. Dadi ndak padha hukume. Kejaba sing mujma'alah. Sing mujma'alah iki kubah jenenge. Kubah kowe kubah nggih hak ya. Kendang menggik tutupe sisih. Nah, ngono. Ngono kubah. Riak dung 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 lho ya. Bareng aku ngomongne ngono dibantah karo Lukman nalika Japin saka Jember. Kan ya gunakne kendang bolong. Kendang bolong sisih kayak menggik. Udah itu bisa sepakat ndak boleh kendang menggik. Wah kan hadis kuwi. Dilarang karo nyampe kendang menggik. Kendang menggik bolong sisih. Lek bolong datang bener apa? Wis ngono kuwi. Ya iki yo ngomongne ilmu, fadilah ilmu untuk dalil akal. Kok ngono barang kuwi apa mongko jane awake bingung sing maca. Wa bihadal itibar kelawan iki apa ibarat ya, ngalap ngibarat. Idza ra'aitahu idza nadarta. Ngene kuwi.
nalikane nyawang sira ngangen-angen sira ilal ilmi maring ilmu ra'aitahu mongko ningali sira ing ilmu ladzizan ing ladat enak fi nafsihi ing dalem kahanane ilmu awak dene ilmu fa yakunu mongko napa ilmu iku matluban disuprih lidatihi krana dati ilmu wa wajat tahu lan nemu sira ing ilmu wa wajat tahu wasilatan ing wasilah lantaran alat tumeka ila daril akhirati maring omah akhirat wa sa'adatiha lan bejane akhirat wa dzari'atan lan dalan ya ilal qurbi maring keparek minallahi taala saking Allah taala wala yutawassalu lan ora tumeka bisa tumeka ilahi maring qurbi ila bihi kejebak lawan ilmu wa a'zamul asya ya wa a'zamul asya lan jese wa a'zamul asya ya wa jata wasilatan ladal akhirah wa sa'ati wa sa'ati qurbi wa ta'ala wa a'zamul asya apane rutbatan lan luweh agunge sesuatu ilmu kuwi luweh agunge nek kok adiatap yang wajat tahu nemu sira ilmu to digawe tak kira boleh wa adamu asa utahe ilmu iku luweh agunge sesuatu apane rutbatan pangkate fi hakil adami indal hakke anak Adam teh pokre Mas kok ngawur iki wa adul asa utawi ngono kira-kira oh nggih nggih nah ya rati motor asik ngawur maca pinter bingung Kadung maca pinter rati motor akhire maca angel nemu ya kiai kabeh mak kleru benakno dhewe no sing ngaji al-mukarram wa adhumul a'sa yutai luweh agunge sesuatu penrubatan fikak adam iku asa'adatu ngono iku asa'adatul abadiyatu kabejan sing bangsa abadi wa abdul asya utai luweh abdul sesuatu iku mahuwa barang kang utai ma iku wasilatun dadi ondo ilaiha maring saadah walayu tawassalu lan utasola ora bisa temeka ilaiha maring saadah ila bil ilmi wal amal kejebak lan ilmu lan amal ngono cek ya luweh gedene sesuatu pangkate ya derajat tertinggi untuk anak Adam iku kabejan sing abadi iya ta sing abadi sok lek nang kono ngono lah sesuatu kanggo mencapai kanggo alat untuk ke sana ya mesti ilmu iku ya afdal ngono afdal sesuatu yaiku barang sing bisa untuk mencapai saadah itu ngono ora sing ora iso kanggo tumeka kono kejebak lan ilmu lan ngamalake walayu tawasau ila amal ila bil ilmi ora bisa tumeka gawe tumeka ila amali maring amal apa ila bil ilmi ngono lek maca apa ngono atawa wal tawassul apa ilaiha ila bil ilmi wal amali wal tawassul ilal amali ila bil ilmi amali tanpa ilmu ndak dadi ilmu apa ilmu bi kaifiyatil amal kan tata carane amal
Fa aslu sa'adati mengko ta pokoke kebejan fid dunya wal akhirah. Dunya akhirat wal ilmu iku ilmu. Mulane bahwa mengko ta ilmu idzan nalika iki iku afdhalul a'mal, luwih utamane pira-pira amal. Wis ilmu kuwi sing paling afdhal. Wa kaifala lan kaya apa ora? Bagaimana tidak? Ngono. Maka fala kira terjemah sing bagaimana tidak. Laqad tu'rafu. Laqad ta'rifu wa laqad ta'rifu. Teman-teman ngerti sira fadilatas sae. Fadilah sesuatu aidon kali maneh bisa merotihi kan buah sae. Buah. Bakat araf talan temen ngerti sira ana samrotal ilmi setune buah ilmu kual kurbu keparek mirabbil alamin ngono saking rabbil alamin wal iltihaku lan ketemu dan nyusul bi ufukil malaikati kelawan perjajane malaikat atau tingkat malaikat merkono ilmu wa muqaranatil malail a'la lan barengi persambungan luhur kono kancane malaikat-malaikat kono. Hadza fil akhirah. Hadza utawi iki ilmu fadilahe kelebihane ilmu ki mang kurbu Pak, kurbu sakruse kuwi. Iku fil akhirah. Akhirat ngono nggih untuk mencapai tingkat kurbu mirabbil alamin sak teruse kuwi bil akhirah. Ama fid dunya. Anapun ing dalem dunya. Kelebihane ilmu di dunia. Iku fal izzu wal waqar. Mungo mulya lan jatmika apa jatmika kono kok jatmika ya anggun cara iki. Wakar ki meh kaya prabawa wibawa. Anggun wibawa angker wanufu hul hukmi lan lestarine hukum alal muluk ing atase pro-pro ratu waluzumul ikhtiram bittiba lan tetepe ka dimoyake ing dalem watek wong ki digawe watek ngono kowe mulyakne wong duwe ilmu mbah ngono ki wong ngilmu titik iso nyapih ngono anggenmu wong iso hormat lho kan dia punya kelebihan ya bisa nyapih bayi lho ilmu ngono wong jemoyakne lho wong iso ngajatne ngono nggone dhewe ilmu apa lah ngajatne tok ilmu watak ki moyakne kuwi kata inna agnia at-turk saengga sedune bangsa milioner Turki terus saiki konglomerat Turki wa ajla fil arab wa ajla fal arab lan apa ajla fi dugal-dugale wong Arab yo dugal ngono to kuwi wong Arab Badui sing dugal-dugal iku yusadifuna padha beneri utawa ngepasi utawa beneri ngono apa tiba watake agnia ajalah mau tiba ahum ya padha men tiba ahum ing wateke ngono Ina agnia itu kaya jenabun Arab iku yusadifuna tiba ahum majbulatan ala taukir ing den watek ala taukir ing atas ngegongake li suyuhihim maring pira-pira pemimpine utawa gurune agnia lan ajlaf lihtisajihim karena tertamtuane suyuh bimazidil ilmi kelawan tambah ilmu mustafadatan den alap dadi khal bawa
Musbulatan jajane nganti parane. Minataja Al-Dinarab minatajribah saking dicoba. Sudah di eksperimen ya ternyata begitu. Wong Arab sing beleng-beleng kuwi karo pemimpinnya ya diwatek hormat. Kalau dia sudah pengalaman pemimpin ini punya kelebihan tentang ilmu. Balik bahimatu balik raja kaya. Bitum iha kan wateke bahimah iku tukiru moya akeh wakara wakiru tuwakiru ngono. Ngegongake sapa bahimah al instana ing menungso lisuuriha krana ngertine to krasane bahimah bitam yizil insan lan pintere menungso. Ngerti monggo jare kok ro ya. Kaya ngono tenan ya. Bahimah kuwi duwe watek ngegungne menungso mergo kewan kuwi ya paham ada rasa lek menungso ki tamyiz. Ngono. Saiki kucing cilik ya. Kuwi ning lawang Britan kuwi kan muni ngono. Nek lawange dinep cilik mencolot ora iso. Kuwi yo kira-kira kok kono kae monggo sali. Lah mikir kewan ki yo iso ngegungne wong nek menungso engko iso ngakne lawang ngono lek. Ngono akhirnya sing duwe lawange tingane kucing mlebu. Antene ya ada perasaan. Eneng perasaan lho anu kewan isane pancen bener. Mulane lek mbeleh wedhus barang ngono. Ku aja diantrekne lho. Ndak oleh. Nang kurban udah diantrekne. Dadi mbeleh nang buritan sing liyane ngarep. Aja diantrekne sanding. Asal-asal aja yang sandingin. Asal-asal gaman. Pitik barang mbolah kok akeh aja kok antrekne lho. Asih aling-aling. Aja diantrikan kene dibeleng engko ndak oleh ngono. Eneng rasa kok. Aja diantrekne. Lho, nek nek hadis saya neng to. Kanjeng Nabi pas nang kampung ngono lebu nyampe karangan cetukan unta. Nangis untane kok. Lapor karo Kanjeng Nabi, golek iki sapa iki? Bae duwe cek enom. Ki yang tamu, nggih. Ora tau kok ombeni. Karena lapor karo Kanjeng Nabi dek kurang ngombe kurang mangan. Nangis untane. Punen iki. Iki cara saiki nyane kuwi cah enom unta kuru. Ora masak-masakane. Tibane sapi kuru dole kok neledok. Ora ingon. Masakne wae sapi cencang kok kuru. Lek trenge sapi ya ono lah. Ora masakne sapi sampai kuru. Nangis lho kejane ngono. Dirasa kok. Wis diwangi sambut gawe. Bebek. Kayak cocok ketulek. Ada pundake ngoreng ngono kae. Sebenarnya lupa nih. Kuat gawe. Aneng hadis aneng neh anu. Ning unta mlayu ayu nanggone Kanjeng Nabi. Nanggone Kanjeng Nabi. Goleki karo sing duwe wis tuwa. Kanjeng Nabi, kula ajrih mboten wonten wangsul kula. Mang cira sini kok. Majikane kan teko golek. Kok kampung ngono. Takone karo Nabi, "Sapa kok mlayu?" Ndak arep mulih. Anu, tiyang kampung kula niku mboten sing gelem jamaah Isya. Oke. Oh, tenan ndak arep mulih lho. Wedi jak mulih.
Pokoke mboten sampean janji gelem jamak sak kula mboten purun jamak. Lah iya pokok makan. Kuwi utuh sate. Untuk sama. Kanjeng Nabi iki punya anu ya, ndak kalah Nabi Sulaiman. Wawancara karo binatang tambah itu bisa. Tidak kecil. Jadi nek kewan ki ya ngerti, cek abadi kan ndak eruh to ya. Ndak punya kelebihan. Ini mau cerita malian. Bikamali mujawizi. Bikamali apa kalek ngono? Len mujawirin ngono. Kelawan sampurna kang liwati ngono nggih, mujawirin bener. Hah? Mujawizin. Kelawan sampurna sing liwati ngono. Lidarajatiha maring derajate bahimah. Tamyizil insan bikamalin mujawizin ngono. Sampurna sing ngliwati derajate bahimah. Hadhihi fadilatul ilmi mutlaqan. Hadhihi utai ku fadilatul ilmi, fadilah ilmu mutlaqan kale mutlak. Cuma tahtalifu nuli beda-beda apa al ulumu apa ilmu kama sayati bayanuhu. Kama sayati kaya bakal teka apa bayanuhu keterangane ma. Watu kama sayati bayanuhu watu lan beda-beda ya ngono. Kacek-kacekan. Ngono. Tafawut pot-potan utawa ndosok lah ya. Tatalfun umum sak dibenu wa tatafawatu. Lan ndosok apa ilmu. Lama halata are kena apa fadhailuha kleru. Fa'ile tatafawatu lama halata kale ora kena apa fadhailuha pira-pira fadilae ulum fadhaile ilmu. Bitafawutiha sebab usuke ulum ndek duwe ulum. Wa ma fadilatu taklim anapun utawi fadilae mulang wa ta'allum lan bibinau iku fadilatun mongko wis pertela mimma saking barang dakarnahu kang nutur coba ingsun ing mah. Fa inal masdune ilmu iku dakana. Kana apa ilmu iku afdhalul umur luwih sampurna pira perkara. Kana mengko ana apa ta'allumuhu bibinau ilmu iku tolaban golek teluru lil afdhal maring afdhal. Fakana mengko ana ta'limuhu mulake ilmu iku ifadatan lil afdhal aweh faedah maring afdhal. Wa bayanuhu utawi ngono wa bayanu ana maqdal khalqi majmu'ah tun fitini wa dunya. Wa bayanuhu saya keterangane ilmu fadilah fadhailu umur ilmu iku ana maqasidal khalqi jenenge pira kebutuhane makhluk iku majmu'atun ngumpul fidini ing dalam agama wa dunya lan dunya. Wala nidhaman ora ana runtut teratur stabil nizam lidini maring agama ila binizamid dunya kejaba kelawan stabil dunya. Fa inna dunya mengko jeneng dunya iku mazraatul akhirah ladang akhirat tepergagan akhirat. Wa tawi apa dunya iku ala tu almat musilatu alat sing bisa nekaake ila Allah azza wa jalla liman kedhe wong takhodaha kang ngalap sapa man ing dunya alatan ing alat
wa mangzilan lan panggonan ilmu kuwi donya kuwi majratul akhirah. Donya kuwi tegese alat kang kanggo bisa nekakake maring akhirat kanggone wong sing gunakne nganggo alat. Bawang zilan lan ilmu donya kuwi dadi manggil panggonan atau pangkat kedudukan liman yattakhidhuha mustaqarra wa tanah. Bapak namanya loro liman kedhe wong yattakhidhuha kang ngalap sapa menak ing donya mustaqarran enggon tetep bawatonan lho ndak ngono. Watonan lan ya watonan nggon tegese mustaqarran watonan. Nggon tetep watonan tegese ngono ae. Paune kan kalih berarti niku. Wah kok mesti ta. Watonan ngoten. Watonan lan waton. Waton ki ora iso ngalih tempat kelahiran. Anu amben jenenge waton ki masalahe kan ndak tau ngalih biasane nggon lahir kan senden ngono cara kuno. Wong bayi mbiyen biasane kan senden waton. Nah jet apa kowe? Anu amben jenenge waton mergo ya panggon kelahiran kubul waton nal iman kowe. Den demen waton ki setengah-setengah iman dadi turu wae wong iman. Kok malih ngono. Nang demen waton. Dadi maknane dijenenge waton ya. Mergo kuwi apa? Biasa nggon lairne, cara mbiyen kan senden amben ngono. Ini cuma jenenge waton. Tempat kelahiran. Kan waton dadi cara Jawa ya. Jadi gandeng karo Arab neh malah gubra. Ngono. Waton saya cara Arab yang lahir ya. Nggih jeneng Jawa, nggih Blandar amben lho ya. Jenenge waton. Saiki wis waton dadi cara Jawa disambung Arab tinggi dalil pamaru kok bolak-balik ngono. Dalil hubul waton minal iman. Demen karo waton setengah sangka iman dadi turu wae imane ngono. Musuh wong ngomong ruwet-ruwet ngono ki ya. Hati-hati ya wong saiki. Adine ya wong Sloyo kabeh. Krungokno. Lek dicayakne tapi apik ki ya kuwi lho. Zaman aku ning pondok ning Jawa Tengah ki kanca-kanca ndalih. Kan kono nggon perusahaan. Perusahaan batik. Kalongan kuwi. Dalile ki ya ono. Tolabul ilmi faridatun ala kulli. Titik. Nek apik kuwi. Golek ilmu ki fardu banget ing atase kuli-kuli, juragan ora kalian. Apik kuwi. Mending. Dadi hubul waton iman dimaknane turu ae. Ndak tepak. Dadi lek biyen enggak tahu digegeri kan anu. Dua bahasa dijadikan satu atau diterjemahkan uni Jawa dimaknani dianggap Arab ngono ya. Bung Karno men kau tahu pidato judulnya Nawaksara. Nawa ki angka nawa songo nawa ki. Nawa ki songo aksara ki aksara. Ada judul pidato sangang angka. Lebih karo sing anu di ngene. Diharapne aja dimaknane Jawa. Diutakake. Nawa ki maknane niat nejo, aksara ki pecah. Dadi angka 9 kuwi nuju perpecahan. Ya bebrah ta kaya ngono ki. Wong nawaksara ki cara Jawa. Kok itu didanggep cara Arab, ya diterjemahne Jawa. Kan repot nek kono. Ya tunggale waton cara Jawa diharapne dianggap Arab. Ojo beritane kan ngono. Ilmu nurun ngono ya. Cek nurun cara Jawa, repot. Wis ya, Mas. Nentekne teko endi kok usah ndek.
Wala sayan tadimu amrod dunya ila bi amal adami. Siji. Tekane punten gitu. Oh, gede maneh ngono. Mustaqra wa tanan wala sayan tadimu ora runtut apa amrud dunya perkara donya ila bi amal adamiyin. Kalau coba kan perlu ngamali anak Adam. Dunia bisa nidam, bisa stabil, piye butuhne ngamali anak Adam. Wa amaluhum utawi penggaweane Adam mbah khirafuhum lan penggawean ya khiraf itu pekerjaan. Wa sinaatuhum lan ya penggawean, sinaah ki kerja kerajinan biasane. Iku tan kasiru keringkes apa amal, keringkes bisa salah satu aksamen ing dalam telung panduman. Akhaduha tawi salah sijine telu iku usulun la kiwama lil alami dunaha usulun pokok la kiwama ora ana cagak ora ana jejeg lil alam kedue maring alam dunaha tanpa usul. Pertama pokok kanggo tanpa kuwi alam ora stabil. Waya utawi usul iku arbaatun papat. Azroah siji pertanian. Wa utawi ziroah iku lil mat'am kanggo panganan wal khiyakah lan punjahit. Wal khiyakatu azroah lil mat'am wal khiyakah lan jahit. Waya utawi khiyakah iku lil malbas kanggo wal bina lan bangunan. Waya lil maskan kanggo panggonan, bina bangunan kanggo panggon. Wa siasah lan siasat. Wa siasat iku taklif wa istima. Kanggo persatuan. Bersatuake. Wa ta'awun lan tulung penulung. Wa ta'awun bantu-bantu. Wa ta'awun ala asbabil ma'isah. Wa dobtiha lan pelanggarane ma'isah. Sing pertama pokok ya, kanggo jejeke apa amal adami penggawean laliane iki ping kesene telu. Pertama sing pokok ya kuwi kanggo jejekne donya pertanian apa neh hiyakah bangsa konveksi pembangunan lan politik bahasane bolo alam.